Waalaikumsalam warahmatullahi Pun jodoh sepuh dalam kehidupan beliau sedayapun kula nyuwun sapunten pangandikan kapeksa kula hati mikroraken ingkang dados niat saha kandanipun dipun beliau ini anggenipun ngedalaken jenengan niatipun kula kanca nyumerepi sedaya sengkala-sengkala ingkang manggen wonten sabeting pekawisan sanjawipun pekawisan sengkala ingkang manggen wonten sanggenggen awit sedaya menika dipun upayahi semanten ugi ampun ngantos damel rubeda dhateng tindak lanjutipun buku saprekanca saengga pinarengono gangsar gampang anggenipun pados rejeki rinten lan danipun. Lah semanten ugi anggenipun rakit jeneng abetipun pengalus tunggal bab niatipun duka saprekanca muri-uri lan memetri anggenipun sami balik griya. Mugi saged wilujeng selebeting griya sakjroning griya saged wilujeng selebeting pekawisan sanjawinipun pekawisan saged wilujeng saban supun pun pawontenipun duka saprekanca. Lah semanten ugi anggenipun ngrakit jeneng abrit pengalus tunggal bab malih niatipun duka saprekanca sami ngabekti dhateng ibu bumi bapa kuasa akal bakal cikal bakal ingkang bebakali bumi murak-urak ngasem lemangga mriki. Lah awit ing dinten kalenggahan menika dipun ngabekti iki dipun suwuni rinten lan dalunipun dhateng duka saprekanca mugi-mugi maringana ayom-ayom tata tentrem sak pengandhap sak penginggil sak dangunipun ampun ngatos wonten grudanipun. Lah semanten ugi anggenipun ngrakit tumpeng among setunggal bab niatipun duka saprekanca menika ngamong-amongi duka saprekancanipun sedaya. Lah awit dinten kalenggahan dipun among-amongi regenten duka saprekanca ngedalaken ambengan cekap sawontenipun kangge sriyatan jumalegi suwa. Lah mugi-mugi maringana ayom-ayom tata tentrem bakas waras gangsar gampang dhateng duka saprekancanipun sedaya. Semanten ugi dene among kaki among nili gemi kaki gemati ingkang kares dumateni jiwa raganipun duka saprekanca ampun ngantos kedap ketilapan wonten dalan gelanggung lan prapatan kapusta batu buku jejer lestari ing dinten wekdal menika dipun ngupapahi mawi tumpeng among. Dene anggenipun ngrakit tumpeng alus lan tumpeng ayu ingkang dipun pangeti turun sekalian ingkang kaleres nitesaken juraganipun duka saprekancanipun sedaya. Mugi-mugi kawontenanipun duka saprekanca sak sampun among-among jumalegi lan saged pinaringana alus wilulus sangurayu ayom-ayom tata tentrem sak pengandhap sak penginggil sak dangunipun ampun atas wonten grudanipun. Lah semanten ugi anggenipun ngedalaken ambengan setunggal bab niatipun duka saprekanca menika among-among sriyatan dinten Jumalegi sura menika. Lah awit ing dinten kalenggahan menika duka saprekanca sami pasang srengat. Lah mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah maringana kabul menapa ingkang dados niat saha kajatipun duka saprekancanipun sedaya. Malah-malah duka saprekanca tinebena dening sedaya rubeda kacelakna kabegjanipun mahanani gemah ripah pangsanganipun duka saprekancanipun sedaya.
Ladine anggenipun ngerakit ambengan tumpeng 1000 ingkang dipun ngabekteni Nyai Wana Kidul dalasan sakbala balanipun sadaya. Lah awit ing dinten kalenggahan menika dipun ngabekteni mawi tumpeng 1000 boten ateges buku sapripun mulak lampahipun Nyai Roro Kidul sak balanipun sedaya boten namung sageta iring-iringan saengga duku saprikanca pinaringan teguh timbul rahayu slamet wilujeng ing wekdal menika ngantos salami-lamipun. Ladene anggenipun rakit sekul giling setunggal bab. Niatipun buku saprikanca ugi ngabekteni yang nabi kawit ingkang nyekawiti Banjar Patok pekaranganipun buku sapri kancanipun sedaya. Lawit ing dinten kalenggahan menika tumut-tumut dipun ngabekteni redenten buku sapri kanca ngedalaken ambengan cekap sawontenipun kangge sriyatan Jumalegi Sura saged nekseni lan berkahi menapa ingkang dados panuwunipun duka sapri kancanipun sedaya. Lah dene niat lan kadatipun duka sapri kanca anggenipun sriyatan Jumalegi Sura saged kaseksen ingkang akal bakal sikal bakal kang rumeksa bumi ngurak-urak ngasem lemamblo mriki lan ugi kaseksena dhateng pasaran 5 dina 7 Waska Pasasur taun 8 windu ingkang setunggal lan ugi sing rawe-rawe saged rantas sing malang-malang geta putung kantura besuki lan kabul niat kadatipun duka sapri kancanipun. Lah dene anggen kula mikraraken cekap semanten mbok menawi wonten bugang arang kumpul Gusti Allah parika tetap wis sedaya kasuwan kasuwun kuwi. Nggih mawon kula aturi durung amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma napa baya saka kidul kang abang rupane sing abang padha nyimpang ketanggor dumaku rajeka sikalanta pramulya slamet. Allahumma napa baya saka etan kang putih rupane sing putih padha nisih ketanggor dumaku rajeka sikalanta pramulya slamet. Allahumma napa baya saka lor kang ireng rupane sing ireng padha meneng ketanggor dumaku rajeka sikalanta pramulya slamet. Allahumma napa baya saka kulon kang kuning rupane sing kuning padha miring ketanggor dumaku rajeka sikalanta pramulya slamet. Allahumma napa baya saka kulon kang dirupane sing biru padha turu ketanggor dumaku rajeka sikalanta pramulya slamet. Allahumma inna nas'aluka selamatan din walafiatan berjadada wadiatan berilmi wabarakatan rezeki watobatan qoblal maut warahmatan indal maut wamafrotan ba'dal maut. Allahumma binsakaratil maut manadubang api indal hisab subhanallah